Dalam rumah tangga niku lek ada satu utawa rumah tangga ana sing wis rumangsa isa, rumangsa duwe, rumangsa pinter, iku kan takabur, niku bakal rusak. Krana napa? Krana tiyang niku menawi sampun gadhahi takabur, rumangsa isa, rumangsa pinter, rumangsa ganteng, rumangsa ayu, iku nyepelekne orang lain. Alhamdulillah sholawat sampun rampung anggen kita waos zikir doa mugi-mugi sedanten menika bener-bener dipun ridani dening Allah. Insyaallah menawi panjenengan bener-bener ikhlas pasti dados amal kang saged nyelametaken kula lan panjenengan. Sering kula aturaken ikhlas menika namung nyawiji dhateng ngarsanipun Allah. Ikhlas menika bersih. Ati kula lan sampean boten kegandolan napa-napa. Bersih karena Allah. Insyaallah dipun terami dening Allah. Ngaji ngeten iki nggih kedah ikhlas, kedah bersih krana Allah. Ingkang maos nggih ngoten, ingkang teng ngajeng kados kula ngeten iki nggih belajar bersih. Ora krana napa-napa nggih mboten pados napa-napa. Kita sareng-sareng ngudi ilmu, kita sareng-sareng belajar ngawruhi pangerane ngerteni awake dhewe. Menawi sampun ngerti dhateng awak menika pasti tiyang niku wau bener-bener ikhlas anggenipun ngabukti dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Tapi lek ngertos sinten sejatine awak menika nggih tasih dereng saged ikhlas. Isih kepengin dilem-rika awak dhewe kraya-raya rawuh wonten ing mriki menika nggih menika belajar ikhlas. Kula tasih dereng saged tasih kepengin dilem wong mawon. Nggih namine belajar pertamane lek tasih enem nggih kepingin dilem wong tapi dangu-dangu nggih mboten ngoten to. Awak dhewe moro-moro melok ngaji ikhlas tenanan nggih mboten saged. Nggih kudune belajar. Bendina pokoke teko ae suwe-suwe ikhlas dhewe. Dilokne wong ya teko, dilem wong ya teko, udan ya teko, rendeng ya teko, ado ya teko. Lah niku akan ikhlas dhewe. Moro-moro jangan belajar, tuh aku gak ikhlas, gak budal. Lah iku malah payah iku. Pun monggo terusaken kitab mawon. Selak dalu. Wa qala batul hukama ummatul khotoya salah satu asya'a. Wa qala lan dawuh sinten batul hukama sawenehe para ahli hikmah ummatul khotoya ta pira-pira sumbere kesalahan iku salah satu asya ana 3 perkara. Iki sumbere kesalahan iku ana 3 perkara. Kabeh iki masih wong cilik, wong tani, wong gedhe, pejabat, kiai niku sumbere kesalahan niku
wonten 3. Lah napa pejabat mboten gadah salah gadah, napa kiai mboten gadah salah gadah, napa tiyang alim mboten gadah salah gadah. Awak dhewe iki padha ya padha duwe salahe ya padha duwe benere. Sak bejat-bejate menungso iku sik duweni ati bener. Sak apik-apike menungso iku sik duweni ati elek, iku pasti. Aja ngasih kepikiran mikir dumane dadi wong sing ngarep utawa dadi kiai paribasane ora mikir ora duwe salah iku tiyang ingkang paling takabur bakal hancur tiyang-tiyang ingkang kutus ngoten niku. Awak dhewe iki padha duwe salahe. Masa sampean ya mungkin salahe oke malah lah kula nggih lebih kathah daripada sampean. Kok ngoten nggih panjenengan ngaji tengok-tengok meneng. Lah kula niki ngomong mawon kadang-kadang ngomong ini kadang salah kepleset barang. Makanya ayo bareng-bareng benerne awak, benerne ati supaya angsal ridane saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ya kula wangsuli wa qala badlu kama ummatul khotoya salah satu asya'a. Pokoknya kesalahan, awal dari kesalahan, awal dari kerusakan. Ya rusake rumah tangga, rusake sembarang, rusake awak, rusake apa? Ana sumbere iku ana 3. Nomor 1 al hasadu drengki warisun lan ngongso-ngongso wal kibru lan gumedhe. Kita lumek 3 iki. Monggo kita bedah alon-alon. Niki Bu ngantuk napa ten? Teklak tekluk Boten napa-napa Bu sampean tilem golek ngantuk. Wong kula kan sering matur ngaji kok turu iku lho mboten dosa. Lah ya sing dosa kan tanggane dirasani. Turu kiler. Dosa. Awak dhewe mulai awal tengok-tengok niat sholawatan niat ngaji kok keturun senden sampai ngimpi teko ndindi sampai kancane balik raruh paribasane. Lah niku lho ganjarane sampean ditulis mulai awal ngantos sampean lilir. Lah piye turu kabeh piye? Niku ditulis makanya ayo belajar ikhlas. Kesel nggih ndingkluk turu senden. Amal kiberu anapun utahe gumedhe. Wong gumedhe iku awal daripada kerusakan nggih menika menawi tiyang niku nggadahi rasa takabur. Kenapa? Bagana aslu min iblis. Karena asal usule takabur niku saking iblis. Hina takabbara wa bayasjuda. Jadi pada waktu riyen iblis niki kan hormat dateng Nabi Adam mampang bangkang boten purun lan niku sifat takabur. Dalam rumah tangga niku lek ada satu utawa rumah tangga ana sing wis rumangsa iso, rumangsa duwe, rumangsa pinter, iku kan takabur, niku bakal rusak. Krana napa? Krana tiyang niku menawi sampun nggadahi takabur, rumangsa iso, rumangsa pinter, rumangsa ganteng, rumangsa ayu, iku nyepelekne orang lain. Wong tani takabur kancane dadi sepelekne kanthi disepelekne niku akhire kadang-kadang ngomong sing boten bener lah sing disepelek niku akhire nggih pegel nandi parane ora tukaran. Iku asal mulane ndek kono. Lho masuk kiai kok takabur nggih hancur. Ana kiai dumane santrine akeh metesek lek aku. Apa kok santri mek loro ae mekitik.
Lah sing mengki iku malah sing muni ngono iku lho. Lelek terus-terusan takabur niku wau terus di napa niku nancep ning awake mboten dipun ilangi karo ngaji, akhire nggih hancur nggih dados kerusakan. Nggih mboten kula critakaken kabeh sedanten dodal situk-situk ngoten nggih mboten. Masa pejabat nggih ngoten. Dengan takabur niku akhirnya tidak memikirkan orang lain, di bawahnya tidak dipikir laku kok. Menawi sampun wis napa niku rumangsa aku rusak semua. Langkang saya nek napa awak dhewe dituntun nggih kengken tawadhu, saling menghormati, saling memuliakan. Nek wong cilik ya dihormati dimulyakne, nek wong gedhe ya dihormati dimulyakne. Iku dipun tuntun dening baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kados ngoten. Makane awak dhewe ayo bareng-bareng sifat takabur kok salah satu najise ati. Lah najis niku monggo dibasuh kanthi napa nderek-nderek ngaos setiap malam Kamis. Insyaallah alon-alon kok najise iso ilang. Lha niki kula tebih derek YouTube nih, ana YouTube-e mboten napa-napa sami. Niku sing ngrungokne YouTube iku lek pun mulai zikir ndonga sampean lenggah pun. Pokoke teng jalan pae sampean setel sampean mirengaken insyaallah kalih kula dongane ing mriki hajat-hajate sampean bakal dipun kabuli dening Allah. Dadi donya menika niku napa niku namung ibarate sak kepel. Dadi donga kene niku nyambung ngoten lho. Lah jare dirose malaikat Israel donya niku kaya bal. Dadi malaikat Israel sing tukang nyabut nyawa ku gawedene ora umum. Makane sampean kadang bingung, lah iya jare malaikat Israel ku situ. Lah nyabut nggih kono nggih Amerika, nggih Indonesia, nggih Thailand, nggih Jakarta niki niku piye lek nyabut. Dadi malaikat Israel niku gawedhe bumi niku dipangku ngeten. Lamun to geni lamun to banyu segara, banyu kali, banyu bengawan ana ing bumi ku dijumuk kabeh dipun tetesaken dhateng sirahe malaikat Israel niku mboten netes, mek teles tok saking gedene. Lah kaya awak kaya awak dhewe iki, malaikat Israel nyawang awak dhewe ya kaya nyawang tengu kemuruyuk ngono. Umpama sir njumuk nyapa dipites tek jempolane tok ya buyar kabeh. Kaya tsunami ndene Aceh kok. Alah nyeblek ngoten nggih. Lah ngoten niku sing sae-sae kan nggih katut. Lah niku wis urusane pangeran, berarti lek sing tiyang sae dijumuk sakmono tetep oleh kenikmatan. Lah niku sifat kuasane Allah teng mriku. Sifat welas asih Gusti Allah teng mriku. Kan sering kula contohaken. Saiki sampean dikeroyok semut utawa jaba angkrang ning pupu utawa ning geger utawa ning rai, paling sing nyokot 10. Kira-kira teng pupu ni sampean goleki sing nyokot apa sampean kromot karo tangan grebek ngono. Lah kaya ngoten niku contone, dadi sing Gusti Allah nggih ngono. Iki sing diendeng iki. Sing dendeng sing ndi kok alam malaikat Israel segah lek goleki penisane krapak ngono wis entek. Kok saiki teng pundi niku wonten anu lindu niku. Gempa bumi teng dukun teng napa niku. Niku saniki sing pecah pun kuatah niku. Niku kuasane Allah. Mangkane insyaallah selama Malang Selatan tasik wonten tiyang ngaji kados panjenengan, tasik wonten maulid sholawat, zikir, istighosah tetep aman dipun paring aman dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih nomor 1.
Jadi awal-awal dari kerusakane menungso niku nomor 1 takabur. Nomor 2 wa mal hirsun lan ana pun utawi ngongso fakana aslu min adami alaihissalam. Haistu qila lau al jannatu kulluha mubahun laka ilaha jarota fa mahalahu rizun ala akliha tasaqata minha. Niki dadi hirsun itu kepinginan ingkang kuat, angan-angan ingkang tawwebe, penglamunan sing dawa. Dadi awal kerusakane menungso iku duwe kepinginan sing kuat, angen-angen sing kuat utawa penglamunan sing dawa. Lamun to aku dadi ngene, lamun to akhire mek kepinginan sampai dawa. Lah terus lek kepinginan sampai duber sampai kondelek dunia iki yo enggak tutuk. Krana saking kepinginan ingkang kuat, penglamunan sing dawa, angen-angen sing dawa, cita-citane gegeden, akhire ndadosaken kerusakan. Contoh wong cilik ana ya wis. Pontani, wangen-angene gawedhe banget, panen kintalan tontonan. Umpama aku panen tontonan, lah tapi mek umpama enggak gelem nandur. Akhire mek kepengin tok nandi parane tek kancane ra dicolong. Ngono. Dadi pejabat utawa napa nggih ngoten. Wangane gedhe aku umpama ngene. Kok arepane gedhe nandi parane ora korupsi. Rusak wis. Karena asal usule hirsun ngongso kepinginan ingkang gedhe niki nggih dugi Nabi Adam. Nabi Adam pada waktu ning swarga niku dimubahne, diperbolehkan makan kabeh ning swarga iku diolehne mangan sembarang kecuali satu. Bakul tidak boleh krana saking kepingine akhire dipangan ke dadi rusak. Rusake napa? Akhire anak putune dadi ana ing donya. Lek awal mulane Nabi Adam karo Siti Hawa niku teng swarga. Krana kepinginan sing gedhe akhire ndadekne mudhun ning donya. Niku Nabi Adam niku salah sepisan niku didukne ning alam donya. Akhire Nabi Adam nyuwun ngapunten dhateng ngarsanipun Allah, dungane Rabbana zalamna anfusana fa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sujud ning Allah. Akhire dipun ngapura. Niku salah sepisan. Didukne, tapi aneh awak dhewe anak putune. Aneh napa? Salahe setiap hari ngengkel kepingin mlebu swarga. Dadi lek Nabi Adam salah siji didukne ning donya lah awak dhewe salahe pirang-pirang ngengkel kepingin munggah. Makane awak dhewe ayo bareng-bareng nggih menika nderek punapa ingkang dipun perintah dening Allah. Alhamdulillah kula lan panjenengan sedaya dados umate Kanjeng Nabi Muhammad. Lek salah awak dhewe iki jelas akeh kakehan salah awak dhewe, ananging alhamdulillah awak dhewe nggadah nabi nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sahibus syafaat ingkang insyaallah benjang angsal syafaat
wonten ing yaumil qiyamah akhiripun insyaallah yakin dipun lebetaken sarganipun Allah Subhanahu wa taala menawi kula lan panjenengan purun nderek. Ingkang nomor 3 kerusakan. Nomor 1 dadene kerusakan nggih menika hasa apa gumedhe nggih menika tulul amal hirsun ala dunya ngongso-ngongso nemen-nemeni olehne alam dunya menika kekarepane gegeden. Ingkang nomor 3 terakhir menika hasad hasud drengki. Wal hasadu tai drengki ku aslu tawi asale drengki min qabila ibnu adam wahina qatala habil fasara kafiron fama wahumun naru abadan. Wong hasud wong drengki niku ndadekne kerusakan. Wong lek wis drengki niku pun angel keken mlebet iman. Angel duwe agama, angel duwe iman. Rusak kabeh kanggo karo tangga nggih rusak, kanggo keluarga nggih rusak. Lek wis dihinggapi raos iri dengki kagem kancane kagem dulur niku rusak. Masuk kiai, masuk ustad, masuk pejabat lek kena hasud rusak kabeh. Wong kancane oleh nikmat paribasan ustad no sing siji TPK-ne anu pun niku akeh sing siji titik ngene wis drengki kok. Wancane ndek kono ngene-ngene wis drengki. Lah kula lan panjenengan sedaya supados mboten gadah drengki ya napa? Wong kabeh iku peparinge Allah. Sing dados ustad TPK ning kono loro ning kene telu ya wis bene anjen mungkin karo Allah dikon mulang sakmono. Lah dengki nika ndadosaken kafir. Drengkin menika ndadosaken awak dhewe copot imane. Krana apa? Asal mulane drengki nggih menika sangka anake Nabi Adam nggih menika Qabil kalian Habil. Sing riyen nika lho critane Nabi Adam sing Qabil sing Habil oleh anak mbake apa kula supe mbake sing ayu katene Qabil kok oleh adik apa wireng. Nah, akhirnya dadi pertengkaran akhirnya awal pembunuhan awal metune darah riyen nggih menika antarane Qabil lan Habil. Akhirnya ngantos sak menika nggih menika wonten sing keturunan saking Qabil, wonten sing keturunan saking Habil. Makane neraka Gusti Allah wis nyiapne neraka karo swarga. Dadi menungso iku sing separo mlebu swarga, sing separo mlebu neraka. Mugi-mugi kita sedaya angsal kenikmatan nikmat donya lan nikmat akhirat. Mugi-mugi sampean ana alam donya menika dipun paringi sugih mulai anak putu cukup dunya ngantos dumugi wonten ing akhirat, sehat awake, sehat pikire. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pekaten kirang langkungipun kula njunjung pangasami kagum. Kula pesen kagem para ibu-ibu ingkang sepuh-sepuh. Panjenengan alhamdulillah saestu kula wau mirsani ya Allah pun sepuh bidal ngaji niku sampean saestu untung panjenengan niku. Pun umur-umur sak monten niku pun saestu untung panjenengan. Sampeyan dek winganane malah suruhane direwang wonten ing mlaku ya Allah kula mboten untung banget panjenengan mugi-mugi panjenengan dipun paring sehat panjang umur waras ilang linune akhir kalam ihdinas siratal mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.